Wah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini perjalanan nih. Parung kok, jalannya parung karba. Kali. Ini gua salin pisan, aku gua salin. Ini tadi lupi isu ya wis ning omah. Ini bagian gua aqua. Aqua karo pemain. Wah, sama kok. Cek manggombo saya. Nadalah bos, berenang el bos, kene. Nah, tinggal 2 hari. Apa kurang dino ya? Hai. Nese. Kalau saya LPG ini langperan. Di diongkek uang bos iki lho gak bener tetap ya iki watak sesek lho. Nah wis diongkek uang bos 2 hari gak bakul iki penet medun iki lho harap kunci sedikit lho ceklek wing kopi kuwi getas wi dulu tak nanya rekam gusti didiengkek munggah iki ya. Watu rumah duduk watu kok ini. Watu. Lembu apa gunting kayak. Lendah lah, watu apa kena lah. Ya ya. Terus yang gue neng alang. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah guys, mulai diongkek-ongkek uang ditinggal rong dino. Apakah? Astagfirullahaladzim tenan to. Ngono kae lho. Tenan bos dijebol uang. Iki lho. Tapi jebol apa? Dijebol. Iki lho. Legas mundi? Oh, gas iki. Enggak roh LPG ini ijik iki bekase bekase melebu jejak si kele misal tak anu nih kongguri oh lagi lo deh iki dijebol nih lo iki dijebol nih lo jual lah iya ngono jo nama lara diabot-abot iki diabot-abot iki mbok iki ya dijebol. Lho gak memangnya DR blusuk metu rak ngisor rak kuwi. Terus iki metu kene dijebol du kiri iki. Oke, ini di metune kene. Tapi apa sing ilang? Sing ilang apa bos? Sing ilang. Bentar. 2 hari enggak bakul dibobol lho. Golek apa alatmu apa sing ilang?
anu kek, gejek anu teh anu kek. Nek gejek kek digawa anu kok. Wes. Terus diteliti. Gejek kek didandani sapa ngono lho. Ora kok e. Geneng ngene iki lho kek ngrusak tok. Ngrusak tok paling ngombe-ngombe kopi apa-apa ngono. Ora, lho entah lho. Celup rekam lho tak buka ben padang lho. Enggak e jitu ya sepri bareng e jek. Iki rokok utilan. Jadi ini hari ini warungnya dibobol bos, tapi golek sing ilang apa? Pertama metu kono iki tetep jebol. Pertama metu kene mesti dhek. Pengen gedel iki. Terus iki klipete kok iso ilang ya, tempatnya ya. Oh iki metune. Metune kene, mlebune kono. Bener kene kurang metu tok kene. Ono lho, pesane. Wis tak kene ta. Iya. Nek iki botakan kok lho iki gak tak kudui digowo to. Gas e. Kalau panggil kopi saya lo, tidak salah paham lo. Nah, jadi LPG ini jauh utuh lo, gak dicolong. Itu kan lo, panci, panci. Kocoknya dicepot aku. Kocoknya cepot. Kocoknya cepot. Jadi ini sini langsung, cuman mawut, kurdi awut-awut tok. Nanti lo rena si berharga apa, tuh nek panganan yang unuk kue jajan ya enak tapi kue yutuh. Paling gulanya apa? Gak nama ndara ini kota enak duit ya. Apa? Duit sampai ini kota ini. Mas kayaknya kopi ya, bin gak merungsung pikir aku. Bin mau cek ya, apa lo? Ini dia anakku, kakakku. Kira asal ini. Kayak apa Mas? Oh, delo S. Mbok soteng terus ya lu. Terus ya ning alas iki ngene iki. Ning alas. Kuwi Datang saking Natapura, nanti mungkin sudah di sana. Waduk Natapura. Iya. Ngono ya, lho. Ngarep ngarep endi, lho? Yo gelek sing wong tebang. Hmm, yo kene wedhusmu. Nek sing rekam aku. Oh, wedhusmu dadine kok nebar sura ya, berarti kurang 10 dino ya. Iya. Lah, kuwi kan duite wis enak. Nggih. Nak apa iki? Pengen babon apa lanang? Kena babon wis gedhe iki, soalnya babon ae lho menak. Babon edok lanang ya. Cengoh. Maksud iki pengen nemu edok lanang. Nak, duit biyen kae cilik oh, duite saithik tukokno. Jeremu tukokno. Lanang nak wis berok didol ganti edok gedhe. Lah iki berhubung duite nyucuk. Duite wis nak tuku-tuku babon wis kenek, berarti babon wae to, gak sah nganggo lanang barang. Edok, Bos.
Edok, jadi edok. Lo warnane we pilih warna apa lo? Kayak gini sampean. Abang ya. Nyapa gak seneng putih apa ireng ngono? Gak seneng. Nek pocongnya ngerti. Barin gak seneng. Gak seneng. Minggu nak buat dilegon aku, minggu malah putih-putih darane pocongan di bedil. Mati cekawat gomleh kuwi. Nek korek kula ndi? Ya kula niki rokok mboten to kok dirakok e korek. Oh iki lho, bloke. Jadi ngono bos lu. Ngetukune bar Suro. Bar Suro, surane iki tanggal 18 berarti kurang ya 10 dinonan lah lu ngono. Bar Suro. Bar Suro. Tapi we kok nyampok kok duwe cita-cita tuku wedhus iki ben apa? Ben centel to, Bos. Oh, ben centel ya, ben centel. Ya kemarin Pakmu juga telepon. Nak duitnya kurang tak tambahi, Pakmu telepon aku. Ora usah. Wong. Tukono kucing ae wis kok kinggo kok wong duit sakmono aku ngono. Terus-terusan lah kok alhamdulillah enek anu ya. Terima kasih orang baik. Orang baik. Ngono lur. Nah, jadi hari ini Lupi iki wis ning nggon aku terus apa di kongkon Mbak Rin nyuwain gue aku bang anggur lah tiba warungnya dibobol loh dibobol uang jebuk berarti gue dandan apa itu dandan apa dandan warung kue golek jebuk belapak neng omah barang masih ngono ya berarti apa itu gue dandan warung di tembok emasan lemai sopo lemai perutani kok di tembok bukan permanen yang kok digusur toh goblok ya. Jadi ngono lor wes ngono ae vlog hari ini, terima kasih yang sudah menonton. Assalamualaikum. Terima kasih orang baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngek ngok.